1, 2, 3, 10. Nggih, wilujeng dalu para sedaya tamu undangan yang hadir dan mriki. Mantenane sapa, Mas? Hah? Mas Sampeyan sapa? lali ta? Heeh. Mosok ora. Orang kenalan, wedi lek kenalan. Iki jenenge Mas Robi Wana. Mas Rudi. Mas Robi Wana. Oh, iku bapake to? Sing rabi sing ndi to? Lah iya Mas Robi iki manteni bapake Oh, Pak Mas Rudi. Robi, bapake Rudi. Iya. Oh, kleru iku mau. Sampeyan ngleru-ngleru ya. Heeh, lah malah rapi pindho. Pak Rudi. Oh, Pak Rudi sik sibuk sik kok. sibuk, heeh. Tamune kathah Mbak Sinta. Nggih. Nggih Mas kagem Mas Robi kali Mbak. Mbak Dwi. Mbak Dewi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, jan mantene jan ayu tenan Mas. Sing lanang yo ganteng. Ganteng. Ben anake ya ayu terganteng ya Mas ya. Heeh, mbake guyang guyu. Ancene guyune manten karo guyune awake dhewe iki ora padha. Sece ya Mas ya. Lek guyune manten iki penuh arti. Heeh. Artinya apa? Samaan ya. Mbak Dwi diwasno karo Mas Robi iki senyum ki wis senyume wis kok gak buyar-buyar to Mas wong Oh alah alah. Ngono ta. Kapan sing berdua. Nah, senyume sampean aku beda. Senyumanku piye? Senyume sampean karo aku lek pendak payu ngene iki. Oh iya. Betul tenan. Lek gak payu ning ngomong merengut ae. Alah ngono ya. Meratapi nasib. Ya ora apa-apa Mas ya. Mbok pilih Mas manten, Mbak manten ana panyuwunan monggo. Nggih, monggo Mas, Mbak. Disemanggaaken mriki. Nggih. Nanti buat sesuatu yang terkesan di sini ya. Nggih. Ini mumpung diabadikan bersama Kusuma Nada Multimedia. Oh nggih, Kusuma Nada Multimedia dan Tanjung Laras. Nggih. Sampun Mas, tak paringi tembang sing sak kersa lagi. monggo. Ready? Oh, pokoknya apa jare Mas Dwi. Sareng-sareng Tanjung Laras. Dasar lenjer kuning aku karoso tresnaku gambar tanku jiwa katon memanise sekar mekar lan melati ringon se katon kinelo gak kantiane
Lho Mas, karya kang ngono